Togok wonten dawuh. Arantak laku ning Wadyabala saka Traju Trisna. Arep menyang endi, Gok? Lan wigatine apa aku takon karo kowe. Nadyan aku kuwi dadi Nalindra, reh-rehaning Prabu Setija Bhamana Kasura. Tegese negaraku negara jajaning Sinuwun Prabu Setija. Nanging aku ora diparingi dawuh. Wadyabala Traju Trisna arep menyang endi lan wigatine apa kok? Nek miturut kabar sing kula tampa, santer pawarta sumebar lumantar gethok tularing para prajurit. Ya. Sinuwun Prabu Setija ajeng lumarap dhateng negari Ngamarta, utamanipun negari Pringgondani. Lho, wigatine bakal gawe geger supaya Raden Gatotkaca mboten kasembatan dados Nalindra wonten negari Pringgondani. Ana sambung rapete apa Gatotkaca karo Kanjeng Sinuwun Setija Bhamana Kasura? Lah kok dadi Sinuwun Prabu Setija ora nyarujuki Gatotkaca dadi ratu? Nuwun sewu, niku janjane le mungsuhan wiwit cilik. Wiwit isih muda niku Prabu Setija kalih Raden Gatotkaca niku wis seneng jotosan. Mula le duwe rasa mungsuhan nadyan ketoke lair sedulur ning batin. Wah, sapa lena? Niku wiwit cilik. Mula wis ora memper nek Sinuwun Setija nek weruh kamulyane Gatotkaca niku meri. Nek weruh kamulyane adine lanang tetuka niku mesti Sinuwun Setija niku meri. Nek janjane kula ora mathuk karo pembali Sinuwun Setija. Sekawit janjane mboten enten perkara ning bareng teng negara Ngastina diubupi sajake diubupi karo Begawan Durna. Lah tumbuh entuk tutup. Terus mungkar kamurkaning Prabu Setija. Saya-saya diunekke nek Prabu Setija niku dianak kuwalonke kalih Ratu Ndarawati. Ratu Ndarawati sapa? Bapakne Setija. Jenengane sapa? Prabu Kresna. Yen ngono Sinuwun Prabu Setija bakal wani karo wong tuane. Nggih. Merga diubupi karo Begawan Durna. Nyat Begawan Durna niku cangkeme elek. Niku pendhita, ketoke serban ketune putih, ning atine ning niku pendhita ndok bosok, ketoke katone njaba putih ning jero mambu. Niku Begawan Durna. Ngono, nggih. Lah terus pripun? Sampeyan ajeng pripun? Kok wonten dawuh. Negaraku mbiyen ditelukake karo Prabu Setija. Yen aku ora diwenehi urip karo Prabu Setija, aku wis dipateni. Ning merga saka apik-apike Prabu Setija menehi urip karo aku rakyat negaraku saiki dadi jajaning negara Traju Trisna. Nggih. Terus aku arep belani Prabu Setija. Nuwun sewu, sing mang belani niku tumindak sing luput. Mengke sampeyan ora mangan angkane gabul pulute. Ngoten, ngati-ati. Bela ya kena ning dipetung sing mang belani niku bener apa salah. Aku ora peduli bener apa salah. Sing baku ana ing paningaling Prabu Setija. Aku ketok ratu sing abekti. Oh, nggih mpun. Terus niat sampeyan ajeng pripun? Goleki Prabu Kresna. Lah jare Prabu Kresna kuwi bapakne Prabu Setija. Nggih. Monggo ora adil karo anake, jaremu. Nggih. Terus Prabu Setija arep ora trima karo wong tuane. Ora ngono to kuwi? Nggih. Mulane aku dudono dalan ning Ndarawati. Dalan ning Ndarawati ngendi parane gok tak jujuke. Kresna tak bandane, tak krincunge sikile. Tak aturake Sinuwun Setija, aku entuk bebungah, saora-orane entuk pengalembana. Sing kandha sapa? Sampeyan iku ora entuk bebungah, ora entuk pengalembana, nek sampeyan wani teng negara Ndarawati malah cemplung bandosa. Lho, cemplung bandosa piye? Sampeyan niku nek ora ngerti, mang takon, mengko ndak keblasok. Aja ngemangan, nek durung weruh rasane sing dipangan, aja menganggo. Nek urung ngerti carane menganggo, aja lelungan. Nek durung ngerti papane sing dituju, mengko ndak keblasok. Niku lho tembung kuna niku do dititeni to. Ora ngawu gawar ngawur. Lho, sajae kowe kuwatir aku tekan Ndarawati, mboten ming kuwatir, ning deg-degan ati kula. Nek sampeyan tekan negara Ndarawati, urung ora urung kula bakal kelangan juragan. Sebabe sampeyan mesti tekeng pati. Kok iso ngono? Iso mawon.
Kula niku mboten ampun maido kalih kula niku arep baturne wis wareg mangan mblek. Hus. Gempalaning jagat legi lan asining kahanan. Togok niku wis pengalaman. Kula wis hafal karo wong Darawati. Nek sampeyan tekan mriko, ora usah ketemu karo Prabu Kresna, ketemu karo wadine Satriya Garba Ruji, jenenge kekasih Raden Setyaki. Sampeyan ngrasani Prabu Kresna, krungu Setyaki, kepruk tangane tengen, piur sirah sampeyan ajur sewalang-walang. Setyaki kuwi sapa? Senopati Darawati. Kalih sampeyan gedhe sampeyan ning digdaya mrika. Lho, mboten lho. Niki tenan. Sampeyan domongi aja maido. Lho lah iya, aku ki ora maido. Ning apa iya tumon? Aku kalah karo Setyaki. Gusti. Kula niku ngetutke ratu kaya sampeyan niku wis ping bola-bali. Ngaten. Niku sore gleleng, ning mengke jam 3 modar. Niku bola-bali, mbok wayangan temu di pawon nggih ngoten niku mingan. Ya aja terus dimentahke ngono to lho. Ngeyel sengit aku. Apa kira-kira Setyaki tanding karo aku menang Setyaki? Menang Setyaki. Pun to, totoan. Setyaki niku duwe pusaka ampuh jenenge Gada Wesi Kuning. Niku ampuh kegila-gila gedene ming sak lengen bayi. Tak ta, Kak? Ya udakara kurang luwih semono kuwi ya, Kak. Ha iya. Niku tenan, tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nek ming sampeyan tutuk Gada Wesi Kuning terus nggon sirah. Niku saka bathuk niku mlethek. Pletik-pletik. Terus matane ucul. Matane sapa? Matamu kuwi. Karo Ratu Gustine kok kaya ngono. Ngeyel kok mangkelan. Modar sampeyan. Wis, modar-modar iki karo Bendara. Mboten ngoten, nyatane kaya ngoten kok. Terus mengke nek Setyaki sampeyan iso menangke karo Setyaki. Nek ketemu Prabu Kresna sampeyan malah kentekan ngakal. Prabu Kresna niku ora tau perang ning digdayane ngliwati menungsa lumrah. Dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu duwe pusaka jenenge Senjata Cakra. Niku pusaka rasah diculke nganggo gendhewa cukup dibatin. Cakra ana ratu sing arep mateni karo aku. Ratune ning kono kae. Mlayu dhewe kono tugelen gulune. Muni. Metu saka kancing gelung nerotas jangga sampeyan tel. Pedhot wae sirahe ora tiba saka landhepe pusaka. Dadi ngerti-ngerti sampeyan kelangan ndas. Niku Senjata Cakra. Niku durung. Mengke nek Kresna wis nesu tenan nyenggol bedoring Kyai Kesawa. Panah mapane teng kancing gelung. Disenggol Kresna ilang wujuding Nata Ndarawati dadi buta gedhe banget. Niki lho. Iki. Apa niku? Kari milih. Ngoten. Niku biasane dadi wayang 10 ming dadi wayang 1. Niku sampeyan candhak karo niku buanting buk didak nyet modar. Lho, gedene semono kuwi. Nggih. Ayo, piye? Engko apa ya dadi kaya ngono kuwi? Dadi tambah karo tengah yuta. Abote? Ha iya. Kesele padake. Lho, ngoten niku. Tokok, lho. Ning saura-urane kudu ngaturake dharma bakti karo Prabu Stijo. Terus penerna negara Ndarawati sadurunge Sinuwun Stijo tekan kono aku kudu iso ngrangket Nata Ndarawati. Men entuk pangalembana, men dianggep aku setya bekti karo Prabu Stijo. Wah nggih monggo mawon duduke dalane lho. Nggih, kula duduke dalane medal iki mawon. Mengke nek pun mentok tekan sarean, sampean mang menggok kiwa kula keririku. Lho. Arep ngopo? Ngeduk jugangan sisan. Lho, nggo ngopo? Nggo mendem kuwi, engko ndak dadak nggo bali. Wong mestine bakal tekaning pati. Ngembe karo aku tontonan kricaning iki abdining Prabu Stijo. Nggih, kersanipun apethuke wong Ndarawati gok sing ati-ati, sinuwun sing ati-ati kula tut wuntat kalih sampeyan.
ana dongeng enthek-enthek Sita munggul paten ana tamunggul apa dosane mungkuli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwanan satriya dedeke ora spirwa kantet ngeyayat bringa sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng tam kedhep sapa kowe takon karo aku le dhisik ngaku kowe sapa wah junjung dongko apa bamu takon karo aku Nalindra saka ing Terbelo Suket ya Prabu Wirambana Loka umume Wirambana Dewa kok Wirambana Loka ya wis ben jenenge dhewe kok pancai kowe Wirambana Loka kekeseting Prabu Setija Boma Narakasura kekeseti anak Prabu Setija ya sapa kowe Senopati Ndrawati Raden Setyaki sapa Setyaki ya iki sing kandhak kita ogok mau wah pancen dedeg piadeke ora sepira ning tangane katon kenceng ngarenceng otote ketok kabeh babamu sing mburi Pati Ndrawati Pati Udawa dasar Purnyata kowe sapa Wirambana Loka ya wigatine apa nlonjong botol agama wener negara Ndrawati Setyaki ana barat niatku mung bakal mbondo tangane Ratu Ndrawati ngrincung sikile Ratu Ndrawati nek wis tak bondo tangan tak krincung sikile leboke pakunjaran pasrahke marang Prabu Setija Boma Narakasura mbok mengko dadi ning wigati aku kepengin misungsungake dharma baktiku marang Prabu Setija Boma Narakasura kanthi cara mengkene bakal lakon nggonku bakal paringi bebungah kelawan sira Prabu Setija Boma Narakasura Setyaki tinunun kadanira wirang tumandang Setyaniku garwanira Wirambana Loka ana marang ora-oraban swaramu ndrawini kaya grojogan ngoceh nyerweteh kaya benden sewu nebo pategalan ora sandadak ngrasani Koko Prabu ayo kowe iso nglangkai bathange Setyaki kelakon penjangkamu ketemu harukan Koko Prabu Ndrawati piye kowe iso nglangkai bathange Setyaki kelakon ketemu harukan Koko Prabu Ndrawati wah sugih kendel Bondowani wani karo Wirambana Loka ora ngerti kondange marang Prabu Wirambana Loka aku Ratu Digdaya Sekti kalintang janing perang ning negaraku persasat jagutan potanding kowe nantang karo aku ngibarate kaya dene timun mungsuh duren glundungi memet legane atiku merganing pating Diar Ratu kaya kirik mangkelake omong kok idune muncrat-muncrat iki ya ngono wis jam 1 kliwat kok ora perang-perang wayang kok mung ngomong wae ora jelek-jelek
gregeten tak disiki modar. Ayo sambata leganing atiku. Dibantani Kakang Pati Udawa jengkelang kuwandamu parat kowe. Ing togok yen malegak legok trembilung kang sarawita. Kaget kok ning cangkemmu. Salahe cangkemmu kaya undak-undakan. Lambemu ora. Lah kok sepi kok mamring kok terus geletak. Kandhani ngayal. Temu sapa, Lung? Aku ning ngarep kowe ra weruh Sentyaki mlintir brengos. Lha kowe terus tak tabrak. Diantem Udawa. Kok kowe ngerti? Aku menek uwit kok. Oh. Delok saka kadohan bres modar kowe aku. Gletak mati apa urip? Modar. Mbok ditiliki sing nek urip barang. Ha wis ora ana tanda-tanda kehidupan kok. Mripate wis merem mendonong. Wis ana lapisane banyu iki genane modar. Dodo wis ora obah. Dimek-mek awake anyep ora? Anyep ngandani ngayal kowe iki kari ngubur kok iki mingan. Oh, kene brenjul. Ngendi? Iki. Apa? Ratu kok nggembol remason. Tak kira nek nggembol apa ya ora. Monggo Gusti kula aturi enget. Monggo Gusti kula aturi enget. Emut Gusti. Emut Gusti. Nalindra pengpengan kok mingsak grimbiangan kok terus mboten eling nek cara kula isin. Ora sembada kalune sumbar-sumbar kala wau. Eling Gusti emut. Tiba kan tebayuat mojo ngeling risang Wiratamtama. Kowe ngopo ndek brengok kowe? Ah sampean kok dadak muni, ngoten kula ya kaget. Pripun? Tanja ta? Tanja wani. Sampean ketemu karo Sentyaki, sampean nyuwara pripun? Aku nyuwara ndi Kresna lak bontone anak krincung sih. Aku wanen. Kewanen. Kula wis omong Sentyaki niku adine Kresna. Sing ngantem aku dudu Sentyaki, sing mburi nika Pati Udawa. Ha sampean kena tangane Pati Udawa ora sadar kok arep musuh Sentyaki. Dene kaya ngono, jago wiring kuning. Neng negaraku aku ratu tanpa tanding. Ha iya wae. Kula niku nang omah anak kula bojo kula do wedi kabeh. Ngono kok dipengpengke ora. Pripun? Wah. Kelimpe aku. Nek ora kelimpe ora bakal aku ora eling. Terus nih jajale. Setyaki ketok katutke dosane. Mulak pateni kok. Monggo mawon ngatos-atos Gusti. Yo.
Setan. Parat. Wah, setan ora. Pripun? Wah, kula ndelok gayenge ora jamak. Sampeyan ngantem senyaki tiba niku jane menggo nglegani sampeyan. Selanjutnya, ayo. Sampeyan krasa to? Buantem nggon cirabres. Ngelekar candak rambutnya jebleske lemah brek. Sawana ajeng mlayu tinggil cengle bres. Pripun? Mundur kok tak critanane. Ya. Ora kowe kok weruh kabeh. Aku menek uwit e. Nonton candak sencaki jebleske tek. Antil raine ping pindho bres. Sampeyan isih sambat. Aduh, genjot nggon gares. Piye? Jengklit segepruk raine bres. Aku nang wis innalillahi. Ayo. Pripun? Edan. Tangane atos. Mboten men tangane, sencaki niku suarane barang atos. Sampeyan durung lagi nyoba tangane kok. Nek wis rawung suarane wah ngumpuli gata wesi kuning. Tenan kancane sencaki niku kupinge do bidu-bidu. Mergane Adi suarane kaya diantel kok. Kuping. ya. Wah, Pripun ajeng kendhalke napa? niku dereng mengki nek nganti sencaki nesu, nek nganti sencaki niku nesu tenan terus gawa gada wesi kuning. Niku nek gada wesi kuning ora mempan ditibake sampean, sencaki ngejak Udawa. Udawa niku patih jane ora duwe kekuatan apa-apa, ning nek perang ngawur entuk watu, Bandemke, entuk lemah. sawurke. Wis nyemelangi pokoke. Pun ajeng pripun? Gok, Nun. Aku duwe siung. Ajeng ki napa? Sencaki tak cokot. Lah. Edan ra. Jenenge siung pengapit. Iki Digdaya. Iki siung ning siung pusaka. Oh, nggih. Sencaki ketok tak cokot. Mati. Edian. Udawa ngetok. Cokot mati. Mangka sencaki Udawa niku nek do mati Kresna ora trima. Kresna ngetok Cokot mati. Edian. Elok tenan. Kok le mempeng ya, Gok? Kresna mati Pandhawa krungu do ora trima. Puntadewa teka Cokot. Werkudara teka Cokot. Janaka teka Cokot. Kodhok Cokot ora. kok ngragas. Kodhok barang arep dicokot. Kuwi nek omong jlomprongke ora. Ah coba cokot e kok. Nggih, ngatos-atos ini yo.
Yayi Mas, kula aturi sabar. Pusaka menika mboten sembarangan dipun ginakaken. Lha kok panjenengan mendhet pusaka gada ki ayo wesi kuning wonten ing Kancing Gelung. Ratu menika mboten sak traju sak bobot menawi dipun masaken gada wesi kuning. Kula aturi sabar Yayi Mas, Kakang Udawa. Sapa wae sing ngrasani gawe jendrakaning Koko Prabu. Sencaki sing duwe kewajiban ngreksa. Ratu hae nibake siyung ana ing dadaku ana ing janggaku panas. Kuat nadai gada wesi kuning meguru karo ratu kae selawe taun Kakang Udawa. Dianggep kowe mabur slamet saka gada wesi kuning. Gada kekuwatane ngedapi-dapi. Iki tak ungkulake ning akasa ora tiba saka Dirgantara Jodundang Setyaki garingan. Iso ngeleng ambles bumi apa dianggep gada wesi kuning ora iso ngetokke kowe saka njero bumi iki tak tutukke lemah tancepke ning lemah ora panas bumi aja Dundang Setyaki. Aduh mati aku kok. Togok aku mati tenan kok. Aku tulung ana kok. Aku Iso anteng mboten? Nek mboten anteng konangan Setyaki pun gawa gada wesi kuning. Halo, gada ngedapi-dapi. Aku weruh wae awakku ndrodhok panas. Aku mambal Dirgantara. Gada diungkulke ning dhuwur aku kaya disedot awakku. Ambles bumine panas kok. Kok mati aku tulung ana. Nggih. Niki pun aman. Lho, wis aman piye? Iki nanti niki teng Jugangan. Ning Jugangan piye? Waton slamet. Nek mboten ndelik sampeyan kalih kula kalih bilung modar. Senjake pun ngonten nika nesu tenan. Aduh, ampun nyuwara. Ampun nyuwara ndak konangan. Iya kok. Bilung nanti bilung. Klitah-klidih ket wae. Pun kajenge modar mbok ben. Asem aku ditinggal to. Bak. Tagak. Kae kaya suarane bilung kae. Nung goleki wonge. Wah, wis ra kanca iki. Mangkat bareng kok ninggal. Bak. Di sini. Lamit. Paiduan sirahe Kakang ning nggo ansik-ansik. Jugangane jero e. Bilunge. Nggih, wah gayeng. Iki kok ana ratu kok ungkep-ungkep ning jugangan. Wen waton slamet. Sencaki nggo gada wesi kuning. Kowe kuat nadai gada wesi kuning.
meguru 20 taun karo kowe. Ratu Gustiku lagi weruh gotong seru. Waduh. Ora seru-seru. Oh iya, Dik. Ati. Heeh. Gadawesi kuning dungkulke iki tiba, gadawesi kuning cancepke bumi iki modar. Ayo pripun? Kalah aku lho. Nggih kandhani kok ngeyel ora. Meneng aja kanku nek nganti do goleki. Apa dikira wis digdaya? Tamat kudu wis kuning pecah sirahmu. Josro-sro. Sencaki liwat. Oh ya iso lap ilang ngono nendi to ya. Wah, gere ketemu tak oklek-oklek kabeh menungsane. Sapa lho? Udawa. Oh. Kakang Udawa, wonten dawuh. Apa weruh glibete? Mboten niku. Goleki mesti ora adoh saka kene. Ketemu dijur-jur. Ketoke kowe nggawa kanca mau. Nggih, kalih. Sing siji cangkeme ambone ra jamak-jamak. Sing siji ndase brondol. Aduh, konangan Gok. Ya wis disabar-sabarke. Kabeh telune pateni kabeh. Iya. Sencaki. Iya. Aja seru-seru. Kowe tak tanya lho, Gok. Apa? Aku ki ora ngentut. Serune kaya ngono kok. Kudu aku, kowe. Aku ya ora. Ambek sumpah demi Allah aku ya ora. Njaluk ngapura Gok, aku Gok. Oh. Malah ratune. Mula kok mak niut ngono. Kakang Udawa, wonten dawuh kaya ana swara. Goleki. Seron kowe keseron kowe. Sapa? Sencaki meneh. Udawa. Sencaki bali meneh. Udawa mandeg lho, mandeg. Wis bablas wonge wisan. Ngopo lho? Udawa ya asem kok. Ngopo? Nyecek tegesan ning ndasku kowe. Mongko rokoke kretek e. Boroke muni mak kritik. Ayo ndasmu kaya abak asbak kok. Wah, jan gosong e padake ra. Ora seru-seru dak konangan. Kaya ana swara. Patusi. Apa lho? Sencaki. Udawa. Sencaki bali meneh. Udawa bali meneh. Kresna. Sapa? Kresna. Mosok Kresna melu goleki. Kresna ki ireng to? Saka ngisor tak matke ireng e. Apa iki? Kowe do mongi kok. Aku ki apal lho kulit-kulitane ki apal. Ora seru-seru. Oh iya lah. Kulit-kulitane kasap-kasap piye. Mbok dimatke meneh. Tak matke tandangan ora percaya. Ada. Kresna. Lho, irenge kaya ngono. Apa? Kresna kok ngerantapi. Mbok coba. Oh, asem e. Sapa? Ika. Klicah-klici arep mangkat campur sari kok. Liwat peperangan. Ayo mbok. Ayo ora ngerti kok ya. Gong piye iki, Gong? Oh, Nendaratur kula wangsul mawon mboten satumut-tumut perkara nika. Bangane sampeyan sirna margalayu liwat endi? Liwat wana mawon nglayam wana.
kawusa nedheng lumampah nenogantaka sampun nalika semanten ing mapan wonten ing Kadipaten Permalang ya ing Kadipaten Glagah Tinulu Raden Brajadenta miwah ingkang rayi Raden Brajamusti nembe sak pejagong nampi sawanipun ingkang rayi nenggih Sangkala Bendana sawetawis miyos sak pejagong dupi mulan sawanipun ingkang rayi kekalih sigra ngrukmeng daya Raden Brajadenta kumangono jering pangandika Sang Adipati Brajadenta inggih dereng kababaring lisan mangungkung kanduhan remang lerleno tanpa kanin yen tan uso hamanggo Sanghyang Utama Nalendra Muda adikku diadikku Brajamusti ana dawuh apa Kakang jumbuh kalan rupuh sing wis tau tak kandhakake marang sira Yayi ngenginge babagan Gatotkaca nggone bakal kajumenengake nata negara ing Pringgondani Yayi pun Kakang kepengin ngambali marang aturira Yayi Brajamusti munggo kepiye rasa pangrasamu lamun negara Pringgondani dilungguhi dening anakku si Gatotkaca ladal Kakang apa yen dadi rantamaning atiku tanpa beda kelawan kapa ing sedak aturake marang Kakang Brajadenta aku lan Kakang Brajadenta wis mathuk lan wis sarujuk kaya apa sing wis mbok ngendikake sekawit yo yen pancen kaya mengkono tegese ora mung pun Kakang tok ingkang ora sarujuk yen to Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani Jadyoga ora nayogyani lamun Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani dene dasarku sepisan
Kakang Mbok Ayu Arimbi iki lajer tinemu wedok anak Prabu Trembuka ingkang ora duwe hak warisan tumraping negaring Pringgondani. Luwih-luwih jumenengake si Gatotkaca padha karo Kakang Mbok kuwi nerak pacak nerajang perbatang angka loro. Kakang Mbok Arimbi ora menggalihake kadang-kadange Kadang Braja putrane Sawarga Prabu Trembuka ning sing diugung mung mulyane awake dhewe. Kanthi cara mengkono rasaku ora nrimakake dene Kakang Mbok Ayu Arimbi ngudi marang kamulyaning pribadi ning lali karo kamulyaning kulawarga. Yen to negara Pringgondani dilungguhi Gatotkaca tan wurunga aku lan kowe Brajamusti mesti bakal kudu sumingkir saka laladan Pringgondani. Kanthi kaya mengkono Kakang Mbok Ayu Arimbi ateges mentala karo uripku lan karo uripe adikku Brajamusti. Mula Gatotkaca cilik kudu lengser, loro kudu musna saka lumahing bumi kareping langit Brajamusti. Kagatri sangka pirang rinangkul kinampet kampedo sangreknaning bawana. Ya si tukang walang ati. Si Kang Kadurunge aku tak matur kesane Kakang Brajajeta, yen ana luputku aku nyuwun pangapura ya, Kang. Kala Bendana piye? Bareng aku ngerti rembugane Kakang Brajajeta karo Kakang Brajamusti, iki mau jebule reke kepengin ora nyarujuki Kakang Mbok Ayu Arimbi nggone nglungguhke si Gatotkaca. Yo, kanthi dasar sing wis tak rungokake mau. Yo, pancen bener. Ora tak tedeng aling-alingi. Ora aling-aling tedeng nanging kabeh mau pancen nyata kepara ngono sing tak karepake. Sik, Kang. Sampeyan kelingan ora jawane lakon patine Kakang Arimba. Duk nalika semana Kakang Brajajeta karo Kakang Brajamusti wis pasrah negara Pringgondani marang Kakang Mbok Ayu Arimbi karo Kakang Bratasena. Nalika semana Kakang Mbok Ayu Arimbi karepe ora gelem napa ning gandeng mbok peksa ya terus ditampa. Mula Pringgondani wis ora ana panguwasane Kakang Brajajeta, wis ora ana panguwasane Kakang Brajamusti. Nek wis ana panguwasane Kakang Mbok Ayu Arimbi, mula Purbawasesa negara Pringgondani iki gumantung marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Lah nek Kakang Mbok Ayu Arimbi arep nglungguhke Gatotkaca ning negara Pringgondani kuwi wis betul, wis bener. Ora luput, ora kleru. Aku ki mek kepara dadi bocah sing cilik dhewe kepengin jejegake katetremane Kadang Braja, aja padha becak sirah, aja padha regejegan ming merga kamukten sing ora sepiro, mengko ndak saru diruwake wong kana-kana. Turasing Prabu Trembuka sing wis swarga, anak-anake do rebut kamukten kuwi jenenge rak sayu to, Kang. Mula wektu dina iki tak jaluk aja ana rasa sing kaya mengkono kuwi. Ayo tak kanthi mancing ning negara Pringgondani, nekseni Gatotkaca ning dadi ratu ning Pringgondani. Wis kuwi rampung. Ora usah dadak werna-werna. Nek sampeyan gegeki bab perkara Brana Picis pangkat derajat negara Pringgondani, walah Kang, sing jeneng derajat pangkat ki ora digawa mati. Derajat pangkat bojo donya iki wis sampiran. Mula aja banget-banget nggonmu belani mengko ndak malah ora kepenyak uripmu. Ayo, dina iki sing sabar atine nyengkuyung Gatotkaca, ngono wae cukup. Kala Bendana. Apa? Kowe karo aku tuwa Brajadenta. Pintra jara langit ora menang karo Brajadenta. Ora usah dadak nuturi, kaya aja mulang kaya guru, mejang kaya pendhita. Apa sing bakal tak lakoni iki wis tak antepi karo kakangmu Brajamusti. Sapa wae Kadang Braja sing ora mathuk, ora rujuk karo penemune Brajadenta. Yen perlu ora tak anggep sedulur, klebu kowe Kala Bendana yen arep dilatih tungkake mbakyumu, aja mapan ning Permalang. Oh, ya wis, jaluk pamit Kang ngono.
singkirke ming dadi kelilip. Ya Kakang Brajadenta kersamu piye? Braja Musti. Tiling-tilingno paningalmu ana leladan Pringgondani. Aku njaluk karo kowe budhal saiki. Boyongen Gatotkaca tekan ngarepe Brajadenta. Bocah mau tak tandinge. Yen isih duwe karep dadi ratu ning Pringgondani, aja kelakon dosa. Nadyan kuwi anake arep tak gecek dhewe nang kene. Yo, njaluk pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Braja Musti. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu kang pradenta wisanggeni maya Wisnu pradenta Ang piye Dimas? Kowe karo aku duwe kewajiban nunggu Kakang Gatut. Iya. Mbuh, apa sebabe Kakang Gatotkaca iki arep didadekke ratu kok malah ora metu saka kasatriyan. Mbok menawa pancen didhawuhi karo para Pandhawa mesu budi tapa brata supaya entuk kanugrahaning dewa kuat nggone bakal nampa kanugrahan negara ing Pringgondani. Sajahe ngono Dimas. Ya mengko karo aku aja nganti lena ing kamprayitnan. Ya. Sebab mbok menawa ningking maraja saka sela selaning garu ana payu-payu ingkang bakal gawe rusaking negara Pringgondani utamane Kakang Gatut iki dadi tanggung jawabmu, dadi tanggung jawabku. Iya. Kejaba saka kuwi awak dhewe ning jabaning kasatriyan iki ya giluk mangsa tilik Kakang Gatotkaca. Merga papan kene ditinggal suwe-suwe rasaku kok ora penak. Atiku kok kaya melang-melang kaya ninggal jejabang nutupi ning Balumbang karepe Dimas Antasena. Ya Kang ditiliki sedhela Kakang Gatotkaca mbok menawa ana apa-apa mengko ndamel awak dhewe dicucuk. Ya, aku manut karo Dimas Antasena. Ayo Kang. Meger datanmu bah, datanmu sik. Ngandha kaya pratima kencana murup, dadane mblerengi ingkang samya ningali.
Nenggih satring pringgondani Raden Gatotkaca anggenipun nembe mesu budi alambah priyatos madyaning telenging kasatyaning pringgondani. Mulat Sang Brajamusti ngawuningan ingkang putra nedheng tapa brata datan saranta ing manah. Sigra den saoden kanthi ngambah dirgantara kagiat nenggih Raden Antasena wah Raden Antarja. Lagi tak rasani Kak. Kowe karo aku tengok-tengok nang ngarepan jaga marang Kakang Gatotkaca. Lah, tinemune untung wae aku weruh klebate wong sing nyolong karo Kakang Gatotkaca. Sapa Dimas aku kurang permono. Ora bangling kok kalamal kae Paman Brajamusti sing nggawa Kakang Gatotkaca wae lah. Arep ana lelakon apa iki matur karo Kanjeng Ibu Arimbi lelakon ing Pringgondani. Hayo Dimas tak derekake. Jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Kaki Prabu Punta. Kula wonten paring adhawuh Kanjeng Eyang. Kaki Prabu Ndarawati. Nggih, kula wonten paring adhawuh Kanjeng Eyang. Putuku Arimbi apa dene putuku Werkudara? Wonten timbang ing adhawuh Kanjeng Eyang. Majawati kakekku ana dawuh menapa? Miturut Nawala ingkang wis ndak tampa, wis puneyang tampa negara ing Wirata. Surasaning Nawala cetha. Lamun wektu dina iki puneyang diboyongi sowan ana ing Projeng Pringgondani. Wondene wigatine Tananaliya kejaba mung puneyang minangka dadi nalindraning para nalindra lan puneyang ingkang wenang misuda sawijining nalindra. Gajeke ana ing Nawala sedahan yen to putuku si Arimbi lawan putuku si Werkudara bakal jumenengake putuku si Gatotkaca jumeneng ana ing negara ing Pringgondani. Nanging bareng punyan prapta ning Praja. Lah kok tinemune calon alindra ing Pringgondani ora kepareng sowan sarta ora katon sowan. Iki putuku Gatotkaca menyang endi? Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Sawetawis panci dipun singitaken wonten saklebeting kedhaton supados sakmangke anak kula alampah mesu budi duwen alampah semedi sampun ngantos sakmangke duna dungkap anggenipun badhe mangreh keprabon ing Pringgondani. Yo panjen aku sing dawuh karo Gatot takon lakoni topo takon lakoni prihatin. Mbok menawa tumeka wahyaning mangsa kala dina iki wis pundhat nggone nglakoni tapa brata. Ora suwe meneh anakku Gatot mesti bakal sowan ana negara ing Pringgondani. Jumbuh lawan apa sing dikendikake Matswapati kakekku. Oh ngono. Iya. Ya, yen to pancen kaya mengkono, puniyang mung kari manut. Ya mung kari ngrantu marang sowaning putuku si Gatotkaca. Yen wis paripurna nggone nglakoni tapa brata sarta semedi. Jumbo kalan apa sing mbok aturake lawan puniyang putuku Gatot tumuli sowan lan sawise sowan puniyang bakal misuda lawan putuku si Gatotkaca ya mung aku tak takon lawan Arimbi. Inggih Kanjeng Eyang. Sira kuwi ora ijen tegese atmajaning Prabu Trembaka Sawargamana pancen akeh kejaba ingkang wis murut marang kasedan jati ya kuwi kadangmu sepuh Prabu Arimba.
nanging pirangane isih ana akeh Brajadenta, Brajamusti, Brajalamatan, Brajawikalpa lan uga Kalabendana. Piranganing kadang-kadangmu iki mau apa uga wis nyarujuki lan apa uga wis mathuk kelawan apa kang dadi penemune Si Harimbi putuku nggone bakal jemenake Garukaca ana negara Pringgodani. Kulup putuku bocah ayu Harimbi. Miatangening kalangguan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasur lan pacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga dereng ngantos pariposama imbal wacana kasarung mlajar-mlajar nenggih kandhanging Sang Harimbi niki Sang Kalabendana ing wantun minggah dhateng negari Pringgodani karya kagiat kang samya mulat nyat langening kalangguan aklar mandan moncal Aku Sejo Wahyu Anggro sesumbar lindho bumi gunjing kumaluduk kuntur ketup tumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Kalabendana sowan tanpa tinimbal ana wigati apa nggir aku Sejo Wahyu aja dadi kagete kakimu aku arep matur kersane Mbak Yu Harimbi lelakon sing tak ngerteni ana ing Gati dulu ya ing Perbalang. Nalika semono aku sak pejago karo Kakang Brajadeja karo Kakang Brajamusti. Jroning atiku ora grahita apa-apa ning kaget bareng Kakang Brajadeja paring jamu karo aku karo Kakang Brajamusti. Nek dheweke ora nyarujuki jumenengane Si Gatotkaca dadi ratu ning Pringgodani. Malah dianggep Kakang Mbok Ayu Harimbi wong wadon ingkang terak pacak trajang perbatang. Wani ngungkuli marang panguwasane Kakang Brajadenta sing mestine dheweke ketok warisan negara Pringgodani ning Mbak Yu Harimbi malah jumenengake anakmu lanang Si Gatotkaca dikira sampeyan sing arep ngrebut kamukten negara Pringgodani lan gawe seksarane kadang-kadangmu braja kabeh Bayu. Kancing langit kelap-lapaten berkin sanging risang mawe gandrum wah caidan Antasena bebarung sinak matur ngersaning bapak matur ngersaning ibu ya ana apa nalika semono aku nunggu Kakang Garukaca nggone nglakoni tapa dumadakan tanpa ngerti sangkan parane katon ora silih paningal mbuh apa sebabe Kakang Garukaca digawa karo Paman Brajamusti. Aku arep ora kuwagang merga Paman Brajamusti ngambah dirgantara. Ibu Harimbi perkara iki mangsa bara marang Ibu Harimbi tak pasrahake perkara iki Ibu Harimbi.
Mangkah anggro sesumbar Endo bumi gunjing kumaluduk guntur ketuk lumimbak banyu kanggo mambang Brojo Denta Brojo Musti tak anggep kowe wong sing jirih getih wedi mati yen pancen kowe ora nrimakake nggonku duwe karep jumenengake anakku lanang aja bocah wingi sore sing mbok gendak sikara nanging aku yen pancen kedunungan luput-lupute kabeh menyang Arimbi nanging teko kowe malah bakal tumindak ora prayoga karo anakku Gatotkaca Brojo Denta Brojo Musti nek nganti cilik babak kulite anakku gedhe neng apa-apa aku ora bakal itung-itungan kowe karo aku sedulur mbuh mengko dadine saka kelakuanmu Brojo Denta karo Brojo Musti nganti ilang tabeting manungsaning Arimbi wujud kaya mengkene iki mesti nek aku ora bakal bali kaya wujud kaya mengkene meneh ning mergo saka gedhoamu Batobat tak jujuk permalang yen nganti ana apa-apa karo Gatotkaca ijole nyawamu sak kloron Tata Gati Wisraya Indiyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Panca Bayu Paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman ya Gatotkaca ndak tampa pangestu ning pamanmu wae tampanana kula wendika jimat paripin dayana ning kasantosan paman Brojo Musti bekti kula kunjuk ya Gatot ndak tampa wonten menapa tanpa taliwara ingkang putra dipun boyong wonten ing Kadipaten Permalang inggih wonten ing Glagah tinulu menika paman Gatot wonten dawuh anane tak boyong marang Permalang kene sayekti sejatine Blokasuta wae ora tak tutup-tutupi niate pamanmu Brojo Denta apa sing dadi lekase Mbak Yuku Arimbi ya ibumu nggone jenengake kowe marang Pringgondani aku ora mathuk aku ora gathuk lan aku ora nayogyani kanthi dasar apa aku ora nayogyani siji kowe ora diwenang tumraping negara ing Pringgondani yen nadyan kowe turasing Prabu Trembuka ana getih gedhing Prabu Trembuka nanging kowe elinga kowe iki metu saka Mbak Yu Arimbi ibumu anak Prabu Trembuka ing metu wadon ora duwe warisan tumraping negara ing Pringgondani kuwi dasar tata kaprajan sing ora bisa diterjang dening sapa wae angka loro tanggep ibumu ki wong deksura ing patrap tanggep ibumu ki wong sing ora ngerti karo kulawarga aku ngerti gedhoane mbokmu nggone jemrengake kowe mergo banget nggone kabanda rasa tresna karo Werkudara
ya bapakmu nganti dheweke mentala ngurbanake adi-adine ora iso mukti ning Pringgondani negara tinggalane wong tuaku kakai dene mbokmu supaya kamukten derajat pangkat lan kabeh isen-isening praja dari darbeking para Pandhawa kabeh mau ora bakal iso diselaki jernyatane ibumu ya mbokmu Arimbi kuwi dadi bojone Werkudara ora bakal ana ing ngatasé wong wadon iso ngolak-alik karo uripe wong lanang sing bener ki wong lanang sing iso ngolak-alik karo uripe wong wadon mula ora usah dadak nganggo karti sampeka sing werna-werna niate mbokmu mau pancen niat sing jahat niat sing kebegan angkara sarta niat sing bakal duwe kekarepan ngukup negara ing Pringgondani mula wektu dina iki yen nganti kowe kelakon lungguh dampar kepraboning Pringgondani padha karo kowe nyengsarakake marang pamanmu padha karo kowe gawe sengsarane uripe paman-pamanmu Brajadenta Braja Musti, Braja Lamatan, Braja Wikalpa. Tan Wurunga suwe utawa wektu ingkang cendhak aku mesti bakal sumingkir saka negara Pringgondani. Merga Pringgondani Tan Wurunga tata lair dilungguhi Gatotkaca nanging batin bakal dikukup dening Pandhawa. Tyan Gatotkaca tinon mapakaraka suta tekapira Kresna Parta maneher saktine ra ing jaran wang-wang semunggar cita ing paman upamya pangandikanipun paman Brajadenta menika sedaya kapenggalih leres kula mboten badhe wantun nglepataken dhateng jengandika paman. Samangke mboten wonten niat ceceking raos kula kepingin dados nalindra namung jejeripun kula menika anak. Ingkang kepingin mikul dhuwur mendem jero kaliyan tiyang sepuh kula mboten wantun handhuwa dhateng pamanipun Kanjeng Ibu. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula wantun nyelaki dhateng kewajiban kula minangka dados putra ingkang kedah ngestu padha dawuhing tiyang sepuh namung gandeng wonten perkawis ingkang kados mekaten paman kula mangke badhe matur kalian Kanjeng Ibu menawi paman Brajadenta kepareng lenggah dampar kepraboning Pringgondani sumangga kula tangan caosaken tangan kula kekalih kula mboten gadhahi niat dados nalindra kula mboten gadhahi niat badhe ngukup kepraboning Pringgondani tuwin kula mboten badhe gadhahi niat nyengsarakaken dhateng sedaya paman-paman kula tiyang sepuh kula kadang braja. Mula ingkang saking menika kula aturi ambundeli aturipun ingkang putra ing Pringgondani. Kula mboten badhe niat dados nalindra, kula mboten kepengin nyengsarakaken pepunden kula kadang braja. Mewah kula mboten badhe ngukup negari Pringgondani. Menika ingkang saged kula aturaken paman. Kabeh sing mbok ucapake ana ing ngersaning pamanmu bumi langit nekseni. Nanging apa kira-kira kabeh sing mbok ucapake mau tandhes tekaning batin. Gatot mokal kelakone wong kang bakal antuk kanugrahan wujuding derajat pangkat tuwin bondo donya. Wong mau wegah nampa kuwi 1001 sing dumadya ning jagat. Apa kowe klebu ewoning wong sing ora gelem nampa derajat lan pangkat? Sing jeneng ati karo lati kuwi kudu makarti. Nanging tak sawang blegermu kuwi isih menungso, tur dasare kowe durung umur. Ucapmu parandene kaya wong wis keladuk yuswa. Mula bab perkara iki sithik nggonku kumandel marang kabeh ature Gatotkaca.
Keparipun paman kados pundi? Wis arembug karo pamanmu Brajamusti. Aku iso nampa ucapmu lamun kowe kudu tekaning pati merga yen kowe isih urip Kakang Mbok Arimbi mesti bakal jumenengake lan mesti mbudidaya kowe supaya dadi ratu. Paman, menawi menika dados pemarem penggalih paduka paman, tuwin menika dados srana kumandel kapitadosanipun paman Brajadanta. Gatotkaca gesang menika namung peparingipun ingkang murba jagat. Kula mboten badhe kepengin urip, nanging gandeng kula sampun dipun paringi gesang. Kula namung sadherma nglampahi ewadene pejah kula saking tanganipun paman Brajadanta. Awan, monggo kula aturi murba masesa dhateng gesangipun Gatotkaca. Menika Kinarya Pratandha bilih anggen kula matur menika lair trusing batin. Waladal. Ikhlas karo matimu, boten ikhlas sabab menapa. Brajamusti wis dadi niate awake dhewe Gatotkaca wis pasrah kaya ngene. Mung sumangga Kakang Brajadanta bat-obat iblis lanat menungso ratanan. Mati bareng Kakang Arimbi. Gatotkaca, sing tak jaluk kowe iki duwe jiwa kamrawiran. Aja duwe sing oman-oman karo kowe iki pamanmu dhewe banjur kowe pasrah bongkoan kaya ngono. Kula teguh timbul rasamu. Kowe arep dadi ratu lho, Nger. Kowe ngayomi sagambara kawula sanegara Pringgondani. Yen ringkeh batinmu kaya mengono kowe banjur kaya ngapa kanane negara Pringgondani. Tak belani Gatotkaca, tak belani. Kakang Mbok Ayu Arimbi Brajadanta piye? Lah kok dadi wujud kaya mengkono merga saka pokal gawemu. Bat-obat. Aku wani mbibiti kudu wani ngrampungi perkarane. Pancen tak akoni aku duwe niat dimenake Gatotkaca. Nanging kabeh ora saka gunemamu to. Merga kowe wis tau janji karo aku yen to masrahke negara Pringgondani marang Purbawasisaning Arimbi. Lah kok saiki blereng mripatmu? Kowe melek marang Kamukten, kowe blereng marang bondo donya bat-obat. Cangkemmu mencra-mencre Brajadanta. Pancen tak dadi niate Brajadanta mati dening aku. Nyono jebul isih duwe kaprawiran kowe Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ora mokal winelek daya kawijayan karo Kanjeng Rama Sawarga. Yo, ora tekan semene niate Brajadanta liya dina mesti bakal tak baleni kekarepaning Brajadanta. Kakang Mbok Ayu Arimbi Brajamusti
Ya, aku adimu. Tobat. Kowe sawijining buta sing ora duwe nalar. Kowe ora iso ngulur budi ngasah kadewasan. Lire piye sampeyan ngendika kaya ngono, Brajamusti? Wiwit sawarga Prabu Trembaka kuwi wujud diyu, wujud raseksa. Nang apa kok ora kelingan? Prabu Trembaka banget kerem nggone ngangsu kawuh karo Prabu Pandhu Dewayana. Mula jeneng mung kaya Prabu Trembaka kuwi dianggep siswaning Prabu Pandhu. Apa to sababe Prabu Trembaka nggone tresna karo Prabu Pandhu? Merga Prabu Pandhu kuwi wujuding nalindra ingkang tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu. Wujuding nalindra ingkang bener becik kaya ming Prabu Pandhu Dewayana sawarga. Iya. Mula ora aneh yen to anak-anake Prabu Trembaka kuwi diwulang bab kautaman, bab kasatriyan. Wis kondang kaloka negara Pringgondani kuwi nadyan papan dununging para raseksa. Nanging para buta ingkang ngambek utama, hambek bener, ora ana buta ingkang watak angkara budi candala. Kowe karepaning Kanjeng Rama, wah tobat lah kok bisa temen kowe gawe rusak penggalihing wong tuamu sing wis ora ana. Kanthi pakarti sing kaya mengkono Brajamusti, apa kowe ora eman? Apa kowe ora eman? Kanjeng Rama mosek ning swarga merga ora jenak penggalihe. Ya ngono pipakartine anak-anake sing padha blereng derajat pangkat, sing padha blereng branda donya Brajamusti. Wah, ta. Kakang Mbok kaya mlaku ing wanci peteng babak obor sastra biar padhang trawangan. Ora ngira babar pisan jebul wis kalimput laku ning Brajamusti. Tobat, syukur. Yen to kowe isih diparingi eling karo sing gawe jagat. Ya, aku nyuwun pangapura. Ora dadi ngopo waton kowe eling Prawadasena Brajamusti. Kakang Mbok, wiwit dina iki aku prasetya ora duwe niat bakal ngagru-agru ngugreh-ugreh Gatotkaca tur dasare aku dadi kelingan biyen tau sumpah karo Kakang Mbok Arimbi ana ngareping kunarepaning Kakang Arimba. Kaya ngapa dosa ingkang bakal tak sandang yen to aku wani nerjang kelawan sumpahku. Mula wektu dina iki wis ben aku ora bakal mailu Kakang Brajadenta yen mbok apura kepareng aku tak nyengkuyung jemenengane Gatotkaca. Tobat adikku. Syukur Brajamusti. Yen to pancen kaya mengkono, aturmu bisa nyirep marang kamurkaning Arimbi. Ya, Kakang Mbok aku nyuwun pangapura. Ayo manunggal ning praja ing Pringgondani. Neksenana anakmu lanang Gatotkaca. Ayo Kakang Mbok tak derekake Kakang Mbok.
Praruta saking Kutha Sangkara kula enamutusa Sang Sri wis katon sirep lelakon sing tumanduk ning Projeng Pringgondani. Inggih Kanjeng Eyang. Sedaya sampun katingal padhang. Ya mung emane Brajadenta ora katon. Mbok menawi kedah mekaten lampan kedah sandhang dening kulawarga kadang Braja. Ya wis, ora dadi ngopo. Ing wigati Poneyang ingkang pinasrahan jumenengake si Gatotkaca. Inggih kula borongaken dhateng Kanjeng Eyang. Gatotkaca wonten dawuh Kanjeng Eyang. Wis madhep mantep sing dadi tekadmu. Gandeng Kyang Sepuh kula ingkang paring dawuh. Kados menapa kemawon badhe kula lampahi Kanjeng Eyang. Bagus. Wong dadi ratu kuwi ora gampang. Ratu kuwi beda karo kawula. Yen ratu ki wong kang sinampiran nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara kuwi nang pundhaking ratu. Yen kawula ki wong kang diwenengake ngukur karo derajate kuwi kawula. Nggih. Sira dadi Nalindra ora kok mung kebegan pangkat derajat kanalindran nanging sumurupa. Luwih wigati lamun kita dadi Nalindra negara Pringgondani kabeh para-para ingkang samya mapan ana ing negara Pringgondani ora ngomongake jamak lumrahing titah. Nadyan satu kewan wajib sira ayomi merga kabeh mapan ana ing Projeng Pringgondani. Istakaken dawuh. Aja bedak-bedake padha mapan ana ing Kutagara lan kemapan ana ing Parden apa dene Karang Pradisan. Kabeh kudu sak traju lan sak bobot. Aja nganti dadi rasananing para kawula. Jinengku Nalindra ing Pringgondani wong kang mban cindhe mban ciladan tembung iki mau sing kirana. Nggih, istakaken dawuh. Ana ing tata kaprajan sinebut sama beda dana denda. Kula sampun tanggap pangandika paduka Kanjeng Hyang. Lenggau dampar tak biyawarake mring sagung para kang padha rawuh. Yen to wektu dina iki negara Pringgondani ambabar jagat anyar diasta dening Prabu Anom Gatotkaca. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan Kanjeng Hyang. Ibu kula nyuwun pangestu. Iya Gatotkaca. Kanjeng Rama Kyai kula nyuwun pangestu. Ya. Wah. Sawise dadi ratu aja lali marang kasatriyanmu lan kewajiban. Nadyan kowe dadi ratu tetep minangka dadi kasatriyaning Praja Ngamarta. Istakaken dawuh Kanjeng Rama Kyai. Apa ingkang ndaturake mau sayekti bundelana ning atimu ya nggih ngestaken dawuh Kanjeng Hyang. Kulup Gatotkaca. Awakmu Puntadewa mung bisa paring pangestu marang sira kulup muga-muga tansah langgeng lan jaya-jaya. Kalukengrat anjayeng bawana Nalindra ing Pringgondani Prabu Anom Gatotkaca. Nggih. Ngestaken dawuh Wa Prabu menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi jimat. Gatotkaca wonten timbalan. Tentrem lan oraning negara mono ning pundhaking Nalindra. Mula jroning netepi kewajiban kelawan kulawarga kudu sak bobot. Nggih. Nadyan kulawarga duwe keluputan aja nganti ninggal. Marang darmaning ratu kudu pinatrepan denda sak bobot kelawan keluputane. Semono uga nadyan kawula, mung kawula cilik nanging labuh tumraping negara. Paring ana ganjaran ingkang sakmurwat kelawan labuhane. Nggih, ngestaken dawuh. Ya. Petruk eneng ngopo mlayu-mlayu? Matur Prabu Anom Gatotkaca. Ya Petruk eneng ngopo? Jan bareng lenggah dampar kaya baguse. Nganggo rompi barang. Adem napa?
Diam. Mripat diculek ora. Petro aja sembrono, aku lagi dadi ratu sedilo, aja dadak sembrono. Oh nggih. Aja napa rada suwe iki. Ya. Matur Ndara Garukaca. Ya. Geger Jawi. Geger ning opo? Mboten pangling, mboten kanthi kanyono-nyono lah kok sambung rapete apa Jawi? Kula niku ya gumun. Lah kok Nalendra Traju Trisna Prabu Setija Bama Narakasura. Gawe ontran-ontran sak njawining negaring Pringgondani sajake kok kaya ora mathuk, ora gathuk sampean dadi ratu. Tatkala narepa Kresna Tantulasa amengko Sang Dyah Utama Setija wonten timbalan. Lah kok dadi kaget penggaling Purnama bareng Petruk sowan. Ana wong kang gawe ontran-ontran ing sak njabaning negara ing Pringgondani. Petruk matur Nalendra Traju Trisna Prabu Setija Bama Narakasura. Apa bener ngono? Ih. Ayo wangsulan. Ih saestu Rama. Lho kok sik to? Yen tenan kuwi niatmu apa, karepmu piye coba aku tak takon. Iki ora ana sambung rapete karo negara ing Traju Trisna. Iki ora ana sambung rapete karo kamuktening anakku lanang Setija Bama Narakasura. Lah kok dadi kowe gawe geger. Iki niatmu piye? Karepmu piye coba? Yen kowe arep niat gawe geger negara ing Pringgondani, mungsuhmu dudu sapa-sapa, ning wong tuamu dhewe tinimbang aku weruh. Kowe diwirang-wirangke karo wong liya, luwung kowe sing tak wirang-wirangke. Inggih. Inggih Rama. Estunipun menapa ing sampun lampahi menika boten saking pikajengan kula piyambak. Lho. Dudu karepmu dhewe piye? Manah kula menika kados dipun tetangi. Awit sak sampunipun kula sowan dhateng negari Ngastina. Nalika semanten Yang Begawan Durna paring dawuh bilih Kanjeng Rama menika boten tresna kaliyan kula. Kula menika kados dipun kuwalonaken dening Kanjeng Rama ing Ndrawati. Rama tansah netepi dhateng kewajiban supe dhateng kulawarga. Sareng kula pitang-pitang jebul pinanggihipun nyata leres Rama menika mboten nate tuwi dhateng karjanipun ing putra, kawilujenganipun ing putra. Pendak dinten boten enjing, boten siang, boten sonten, malah ing wanci ratri hanggung sinekepan kaliyan para Pandhawa. Manah kula menika mboten kok lajeng kula kepengin ngogreh-ogreh Yai Garukaca mboten, namung kepengin ngemutaken dhateng paduka Kanjeng Rama. Mbok inggih. Rama menika netepi dhateng Nalendra ingkang adil lan wicaksana. Adilipun antawisipun kewajibanan kulawarga kedah satraju, wicaksananipun Rama menika kedah nglenggahi minangka dados Sudarma ingkang tresna dhateng putra-putra lan kulawarga panjenengan. Ing mekaten kula mboten gadahi sloga ingkang kados mekaten Kanjeng Rama. Welah dalah. Setija wonten timbalan. Akeh wong kang padha mestani yen to wong Ngastina kuwi kedung-kedunge wong goroh. Ngastina kuwi papan dune wong culika, Ngastina kuwi papane wong julik. Iki. Coba to petungen, sapa wae sing wis didu karo wong Ngastina? Pancen pinter nggone ngolah ukara meranata basa supaya iso gawe malih paningale wong sak kang nampa pangendikaning wong-wong Ngastina. Kaya kowe iki dianggep kowe ki wong kurang petung, dianggep kowe wong kurang pinter, weksan kowe disusupi nganggo tembunge Begawan Durna.
Pekasan kowe malik paningal. Coba to saiki aku tak takon. Nek nganti kowe kelakon ngamuk ning Pringgodani, terus kowe adu arep karo aku, nganti kelakon dumadi pecah perang antaraning Stija lan Kresna. Kowe nuruti marang hardaning kanepsonmu, aku ngreksa marang derajat lan pangkating Nata Ndarawati. Nganti campuh perang gedhe. Terus sing keplok-keplok wong Astina, sing seneng-seneng wong Astina. Apa ngono kuwi ora jeneng padha ngarani nek Stija kuwi wong bodho. Stija kuwi ratu sing ora ngerti sarta ora bisa ngulir budi. Inggih. Mula sesuk meneh nek eneng apa-apa ki petungen nganggo nalar sing ganep digelar, digulung tuna lan batine. Aja kesluru tembung sing kleru wekasan buntu dalane. Inggih, Kanjeng Rama. Lah iya. Lah Begawan Durna kok tok percaya? Pun Rama sing padha-padha karo Begawan Durna kuwi padha-padha pujangga. Durna kuwi pujanggane wong Astina, aku kuwi pujanggane wong Pandhawa. Aku kuwi sithik wae ora tau percaya karo Begawan Durna. Arep adadiku Pandhawa do percaya ning Kresna kuwi ora nate percaya karo Begawan Durna. Mula aku tansah mepalangi para Pandhawa caket karo Begawan Durna. Lah kok dadi kowe sing ora tau srawung karo Durna kok diomongi kaya ngono kok percaya? Inggih. Ayo bali. Ngestaken dawuh. Bali. Sesuk meneh aja gampang kebrongot. Atimu aja gampang nuruti mubal-babaling karepsonmu. Mengko ndak kleru dalane, nek wis kleru dalane kowe dhewe sing getun Stija. Mriki nyuwun pamit Kanjeng Rama. Ora kasembadan niatku nggonku bendrek-bendrekke wong Traju Tresna karo wong Ndarawati. Nadyan wis dibantu karo tembunge Begawan Durna ning sajake durung titiwancine ketekan sedyaning Pancatnyana ya amuk dhewe kane atiku. Kudara Pancatnyana ya. Kowe gelayaran ning kene nggo wadyabala pirang-pirang. Ratu Gusti wis bali. Isih nuruti karo karepmu ora minggat jejeki cangkemmu agak-agak. Enggak kok enggak Yayah Griwa teko-teko nyokot gula agan kakak ora wah bali yo karo patemu arep bakal bali. Samadangi jagat tuk munguk-munguk kaning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya
mega lan gunung Alhamdulillah Ndara. Yo Semar. Kang putra wis kasembadan. Lelampahan sedalu natas pun paripurna wiwit purwa madya wusananipun rancak lancar nir ing sambikala. Semantun ugi menapa dipun kersaken para priyagung pepundhen mini sepuh mitra kawruh kula sing lenggah wontening siluk setunggalan kalih. Anggenipun sampun merti dusun benjang sageta nampa barokah ingkang langkung tinimbang ingkang sampun. Ya, kuwi sing dikarepke nggih. Lan kula ugi nyuwun pangapunten lawon lepat anggenipun babar cariyos sedalu. Jernyatanipun cariyos ringgit menika namung kinarya tepa palupi ingkang sae monggo dipun pendhet ingkang awon dipun bucal ingkang tebih. Ya, Semar. Purnaning gati sura sudira jayan ingkang rat subrata kami ulah Darmastuti rayung sami makarya rayung sami pinanggih. Suminten yasa pendhapa. Cegap semanten crita kula dalu punika ngrawon lepat kula pribadi lan sak kanca nyuwun pangapura Ndara.